dhewe iki mau tak spesialke anak wedok sing suwe ora ketemu induk Niken Salindri. Sebabe apa? Merga nuwun sewu yo ora usah dadak tutup-tutupan gengsi-gengsinan ego-egonan. Mongko aku yo laget bengi iki ing atase ditanggap karo piyayi ket sore mau urung petuk karo sing di omah nembe ning panggung iki mau aku lagi tepung lawan panjenengane Bapak Suhadi saha Ibu Atik Rosliani SPD. Dadi sadurunge ora tepung, ora kenal tur dasare ketemu ya laget penyerahan wayang iki mau. Pancen bener kok, no. Dadi awake dhewe bengi iki kuwi asline melu manajemene anak wedok Niken Salindri. Oh, ngono ya. Dadi ora usah dadak. Oh, tenan. Mongko Niken Salindri iki apa jenenge iki wis ngerti dhewe to, no. Jenenge wis nebeki jagat. Oh, ngono. Karo dalang sapa-sapa wae tenang kabeh paribasane. Oh, heeh. Nah, kamilujan panjenengane Pak Suhadi saha Ibu Atik kuwi fanatik menang anak wedok si Niken Salindri. Oh, heeh. Pak Niken pokoke kula nanggap jenengan dalange anjing jenengan paringi sapa-sapa gelem. Oh, heeh. Lah kebetulan anak wedok kuwi nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh, ngono ya. Pakasan aku dibel karo ibune Niken. Oh, Mbak Wiwin. Heeh. Pak, napa saged tanggal 12 Juni wayangan wonten ing Laladan Babatan Kecamatan Mangkur Kabupaten Ngawi. Wis saged Mbak iki wis kosong. Oh, heeh. Pinten Pak? Dadi aku ki nyanyangan regoe karo Pak orang karo Pak Suhadi lho. Oh, heeh. Ya karo mboke Niken kuwi. Oh ya, apa to Mbak? Mriku entene pinten? Oh ya, nyatane alhamdulillah no bengi iki iso kasembatan iso nglakon. Oh, ora awake dhewe ndereke anak wedok. Oh, mongko pemarep golek dalang sing nom-nom, sing cakrak-cakrak, sing ganteng-ganteng ya akeh. Apa kok golek dalang kok wis tuwek. Oh, ngono. Ya berkote ana hubungane bapak karo anak kuwi mau mergo Niken Salindri iki ket cilik biyen ket SD wis kulino sepanggung lawan awake dhewe. Lah iya matur sembah nuwun. Anak wedok matur sembah nuwun panjenengan Pak Suhadi ya so Ibu Atik Rosliani. Oh, heeh, asma Kinarya Japa Pak Suhadi. Heeh. Ngono ya ya. Heeh. Nadyan kelaku nembe sak kelibatan pinanggih ketemu lawan dene Pak Suhadi nitik saka jenenge wis terbukti lho. Oh, Suhadi, su iki tegese sugiye ora dienggo dhewe ning sugiye kanggo masyarakat terbukti pada malam hari ini gelar wayang kulit dalang anom Dwi Jongangko dan Niken Salindri iso ngrawuhne warga masyarakat ana ing Babatan. Mula tepuk tangan buat Pak Suhadi sak keluarga. Kaya ngono ya ya. Heeh. Sugi tegese sugi ora dienggo dhewe, ora dienggo dhewe. Dienggo nyenengke kelawan tangga teparo, dienggo nyenengke kelawan para kabeh pendemen budaya. Dasare duwe gawe ngunduh manten telung bengi tontonan ramandeg. Oh, heeh. Bengi kae campur sari. Oh, heeh. Mau bengi ya campur sari, bengi iki minangka puncak acara wayangan. Oh, heeh. Selain gawe senenge wong liya utawa dana rasa, lan kabeh para warga masyarakat juga berbagi rezeki. Oh, heeh. Nang mau ketemu karo panitia Pak Kangko saestu Pak niki wah sing dodol niku kuwatah. Lah iki berarti menjenengan Pak Suhadi juga menghidupkan UMKM. Nyatane sing dodol ya pirang-pirang, tur racake ya kerejeken kabeh. Oh, ngono ya iya. Luar biasa, sing dodol ya melu laris. Aku mumpung arang-arang sowan ning nggon Pangkur, daerah Pangkur no. Oh, ngono. Iki jane rahasia. Ning gandeng aku tresno karo wong kene. Iki tak tokne rahasiane. Apa? Perkara wong dodol supaya dagangan cepet entek. Kuwi asline aku duwe ilmune. Nyatane aku dadi dalang ya alhamdulillah ra patek iso leren. Oh, heeh. Ana ilmune nggo dodol apa wae supaya dagangane cepet entek, cepet laris. Ana posone utawa tirakate diposoni pitung Senin
pitung kemis ora entuk pedhot. Dodol apa wae bakale cementek dagangane. Heeh. Nalika ngeler dagangan apa wae, wi gedhog lemah ping 3 maca bismillahirrahmanirrahim ping 3. Wekasane kuwi diwacane surat Al-Fatihah ping 3, wekasane maca mantra Jawa Semar dasar gareng eneng Petruk celuk-celuk sing dodol Sri Kandi sing nukoni Janaka. Kuwi anggere kulane 1000 ning ngedoni 500-an cepet entek. Ah, lha kuwi ngejak kere nek kuwi. Banyolane ngono iki. Perkara rezeki ki enek sing ngatur, wis enek sing nata. Heeh. Ora beda penjenengane Pak Suhadi. Dulu juga pernah penjenengane iki rekoso no. Oh, pernah rekoso. Iya. Nek ora kleru tahun 2018 2019. Oh, ngono iya. Penjenengan yo pernah rekoso. Mula gandeng mulai tahun 2021 nganti sayaine diweni rezeki saka Gusti Allah. Sing turah-turah blawah sing kaya ngene iki ngiras pantes syukuran. Kangge sono nyenengke wong pirang-pirang dalam rangka ngunduh temanten. Oh, heeh. Kowe kok ngerti panjenengane Pak Suhadi biyen yo tau rekoso. Ngerti. Aku mau sore jagongan karo Pak Marsis mantan lurah Babatan. Aku diceritani beliaunya iki pancen yo piyai sing tanggung jawab, piyai sing cokat cakut reginas trampil. Ya ora kendho ning kenceng semangate. Wah, ngono ya. Luar biasa ya, luar biasa nek nggih contoh. Ya wayangan kaya ngene tak 200 juta no. Oh, iya. Burung iki campur sari, iki nane ya campur sari. Ya. Dadi sugi iki sugihe ora dienggo dhewe, ning sugihe kanggo sono nyenengke wong pirang-pirang. Pedomane Pak Suhadi. Kuwi apik-apike wong kuwi nek uripe bisa piguna tumrap bebrayan agung utawa piguna tumrap wong akeh. Oh, heeh. Pekasane tegese kuwi apa? Harapannya ditumpukan kepada Mas Rema Sefri Faturosi. Oh, iya heeh. Harapan kedepannya kuwi ditumpukan kepada Mas Rema minangka dadi putra penjari Pak Suhadi saka Ibu Atik terus liyani. Oh, heeh. Iya, heeh. Di tegese apa? Tegese dina iki minangka bukti bahwasannya penjenengane Pak Suhadi saha Bu Atik tresna kelawan putrane ditanggapke wayang kang sarta ditanggapke campur sari sing tanpa leren paribasane. Wah, iya. Suhadi iki tegese kuwi. Heeh. Nek Atik iki tegese apa? Atik iki bojone Pak Suhadi. Wis A ki apa, T ki apa, I ki apa, K ki apa. A kuwi tegese agamane dicekel karo panjenengane Bu Atik. Nyatane menjadi seorang ibu rumah tangga yang hebat. Putra sing dinikahake iki wis dadi putra sing soleh lan dadi putra sing dadi. Oh, insyaallah bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kuwi A. Heeh. Terus T tegese apa? T taat aturane agama, taat marang aturane Pak Suhadi selaku dadi kepala rumah tangga. Oh, heeh. I kuwi tegese I insyaallah bakal barokah, bisa slamet dunyane, slamet akhirate. Amin ya rabbal alamin. Sing kali dhewe K kuwi tegese apa? Kudu komplit. K kuwi tegese keluarga yang diutamakan. Bagaimanapun juga panjenengane yo ngasta dadi pegawai nyatane SPD ning keluarga yang diutamakan gula wentah marang putrane Mas Rema Sefri Faturosi kang sarta lumadi lawan penjane Pak Suhadi nyatane dadi sugih brewu kaya ngene iki. Heeh. Suhadi iki tegese kuwi, Atik iki tegese kuwi. Heeh. Aku ndek iki ning Boyolali ya ngono. Jenenge sing nanggap iki tak werdekne wong apik. Ora dalang cerdas angel lho ngene iki. Ya. Saking senenge sing di omah jenenge tak jletreke tak tegeske. Kuwi liburan iki munggah panggung nyawer aku 2 juta. Kuwi ning Boyolali ning kene mbok. Ono ha. Ya sampe dawuh nek perkara dhuwit aja kuwatir. Paribasane duwite Pak Suhadi ki nek nomor serine tegese duwite pirang-pirang. Heeh, upil apa nanggap niken Sanidri, upil apa nanggap Dwija Laras Indonesia. Ya. Ngono ya, yo. Heeh, kula didongake. Teman-teman sekalian, ya Mas Rema Sefri Faturosi, ya.
sing wis jauh kelawan Mbak Yulia Rizka Dwi Atmawati putra saka penjenengane Bapak Dr. Andes Sumarji so Ibu daerah Hajah Sri Supraktini ya sing lenggahe ana ing Jalan Lurah Suro Darmo nomor 27 Nganjuk Jawa Timur ya lek lumbat ing reh babakan kekeluargaan iki muga-muga pikantuk wahyune jodoh wiwit saiki nganti sak lami-laminipun Allahumma belok ya belok wis oke dawuh lan donga marang murbane Gusti Kang Bonasa muga-muga bebrayane menjane Mas Reman lan Mbak Yulia ya entuk berkah Gusti Allah Subhanahu wa taala dadi temanten ing sakinah mawaddah warahmah maslahah idine kata akhirah bisa menciptakan baiti janati rumahku adalah surgaku lan bisa dadi asrana ingkang pinaringan golek kencana kang bisa tata jamo wujude putra kakung sing soleh putra putri sing solehah pekasane bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kang sarta simbah kakung lan mbah putri ya piguna umrah nusa bangsa kelawan agama Allahumma amin amin ya rabbal alamin hasbuna Allah nikmat wakil Aja nganti
rinten lan dalu mung limang waktu kanggo praso kawan nafsu Suhadi so ibu ati sak brayat wis diaturake nek iki mung karek seneng-seneng. Oh, ngono ah. Mergo bintang tamune selain anak wedok Niken Saindri juga ada Mas Omek karo Mas Dodo. Oh, ngono kudu bisa membagi waktu. Oh iya ngesake jawu maaf. Iki mau ketemu lawan pemunden ana ing Bambatan ya yo maaf. Mbak Lurah mantan ya jagongan karo aku ya iki mah ya WA karo aku wis nglakon foto karo anak wedok Niken Saindri nyuwun lagon sesideman ya uga Majoko pilang kenceng ya kepareng rawuh ya uga panjenengane Mas Antowo Panyatno saka ing Kulumpit Madiun iki mau ya kepareng tindak merepeki awake dhewe sing intine memastikan tanggal. Oh, heeh. Insyaallah mengko tanggal 1 September awake dhewe supaya bersih desa ana ing Kulumpit. Oh, ana Madiun sawan. Heeh. Ya, langsung dikei panjer 5 juta iki mau. Oh, ngono karo panitia desa Kulumpit. Heeh, insyaallah ketemu mengko tanggal 1 September di Payuto. Heeh, lumayan alhamdulillah disangoni karo wong Kulumpit lumayan iku bar wayangan iso dolan ning Gunung Batok. Ya, ayo ngaturke hiburan ya yo ngaturke hiburan ya. Bersama kanca-kanca Wijolaras Indonesia. Oh, ngono ngesake dawuh. Yo Mas Komen karo Mas Dodot daturi tindak panggung kuwi dhisikno. Lan nyuwun pangapura nyuwun rada kedawan nggon limbukan. Oh, ngono mergo Mas Komen karo Mas Dodok kuwi biasane murung nggon limbukan tok mula limbukane didawake. Sadurunge nek ora ndadake gelo. Cuwa penggawe para pandemen budaya utawa wayang kulit diaturke luwih dhisik. Oh, heeh. Kok limbukane dawa men. Ya. Ngono ya, heeh. Awake dhewe dawa ya iso ndek ya iso. Ya, kadang pelawake iki biasane iki nggon limbukan tok ya rada didawake. Golek kecendaan mesake dari Pak Suhadi sama Bu Ati sing bayar. Oh, heeh. Yo Mas Dodok Mas Komen jatur iki kok panggung. Ayo kon-kon misik kita. Oh
Ya SPD. Lan iso ngrawuhke dagelan sing lagek naik daun dan dagelan sing lagek kondang-kondange Mas Komet dan Mas Dodok. Matur sembah nuwun. Wilujeng dalu Mak Cange Mbak Limbuk. Wilujeng dalu Mas Dodok. Pak Kangko panggih malih alhamdulillah pripun pawartosipun jenengan Pak? Alhamdulillah sehat. Sehat nggih. Nggih. Dalu niki luar biasa Pak. Luar biasanya apa Mas? Istimewa penontonnya. Penonton. Nggih. Ini membuktikan bahwasanya masyarakat wonten ing Pangkur utawi wonten Ngawi pecinta sejati budaya. Leres luar biasa. Tepuk tangan kagem sedaya warga mriki luar biasa. Niki wau mawon kula dugi mriki mawon sudah dari radius 1 kilometer. Itu jalan sudah macet total. Macet. Ngantos kula niku dijemput kalih Hansit utawa Linmas. Niku Linmase Trengginas, Pak. Sopo? Duka jenenge wau, nek gak salah Salim napa Amir ngoten lho. Lah kula tau wingi beto mobil lagi ambake beto kendaraan roda kalih. Oh iya. Lah ngoten iso ngomot. Lah kaya Linmas Porosi aku ngono. Antara ra kaprah. Mula ning nyuwun sewu dalu niki kula seneng sangat, Pak. Bombong manah kula. Sebabnya kok bombong seneng? Ditimbali mriki teng dalempun Bapak Suhadi. Wis ketemu karo Mas Wadi. Wah, sampun jagong wau. Kowe ngono. Yayine gapyak semanak wis pun to, mboten kados Pak Suhadi kok. Nembe dugi mawon pasugatane pun banyu mili kok. Kula rokok ser. Dahar ser. Daharane Pak enten wau teng mriku enten pecel. Tempene Pak. Tempene piye to? Mungah-mungah. Lagek dintas ke wajan terus kon dahar kene mak ties kados kembang api. Ning kula nggih alhamdulillah. Niki nyuwun sewu nyuwun wau dugi mriki jam pinten Pak? Uga nggih magrib karo sampeyan. Alhamdulillah lancar nggih perjalanan. Alhamdulillah lancar. Alhamdulillah. Pokoke nyuwun sewu lek enten napa niki kados ngeten niki niku sae Pak. Nggih. Wonten mantenan kok nanggap pringgitan iki sae. Nguri-nguri budaya leres. Budaya ingkang adiluhur diuri-uri. Nggih. Mboten kados tiyang nggen kula. Nggih. Tangga kula niku enten mantenan malah nanggape son herek. Dadi tangga keparu niku langsung Ya mboten napa-napa. nggih benten-benten nggih senengane benten. Apa ta Mas? Kok jawal-jawal kowe pengen ngomong karo dalange. Iya no. Karo Mak Cange. Nggih. Iso omong. Iso wong kok. Oh ya wis nang ngomong. Heeh. Nyapa to, Do? Kowe iki lek omong ape ngendikan kali Pak Dalang niku sesepuh lho Mas, paling gak diunggah-ungguh tata tratila. Lah mong gak kaya kowe ngono to? Kowe iki wong enom apa wong tuwa? Nom. Nek enom ki yo diunggah-ungguh paling gak ra nduk bungkuk sing dingkluk nyuwun sewu. Lah ngono to. Lho Lah kok lah tata Jawa ki aja tinggal tata krama, udan negara lan tata susila. nggih leres ngoten niku. Ra Wong nduk Jawa iku kudu njawani. Leres. Kok dilarike dadi wong Jawa. Leres. Iso ngrungopi Jawa ki kepiye sing kebak tata krama. soal awake dhewe iki termasuk dagelan percontohan aja sampai elek di depan masyarakat sini jangan sampai jelek awake dhewe. Kok piye to kowe? Piye to kowe iki? Udan negara barang. Piye to kowe iki? Iso apa ora to kowe iki? Kowe lambemu nek rawe apa biasane ya? Lah nyapa? Aku ya arep omong kok hau-hau. Sopan santun unggah-ungguh kudu Lah sire iso. kon ngene. Iya to lho mlaku. Kowe iki dagelan apa maling wayang? Piye? Jarmu ya sing apik sing biasa nyuwun sewu Pak Nggih. Dalang. Lah madhepe rono. Nyun sewu Pak Dalang. Pak Kangko. Nggih, matur nuwun. Kula saderenge kata-kata niki kula badhe nyuwun keterangan. Keterangan apa? Kula mungkin derek sinten, Pak? Heh? Niki mungkin kula derek sinten? Nah, aku melu ning Salindri, lha kowe melu sapa sing ngebel sapa? Mboten Ora genah. mboten enten sing ngebel. Lah kok kowe rene? Lah duka niki ya. Lah kowe nyapa to nyalane aku kowe iki? Lah kok ki awake dhewe piye lho, Do? Lho lah aku jelas nyuwun sewu sing ngebel manajemen saking Niken Salindri, Pak. Ah, iya. Mas Dodot tanggal sekian kosong lho, kali jenengan kali Pak Kangko. Ah. Wayangan tunggene babatan mriki. Mas Wadi. Pak Suwati manten. Lho lah kok kene sing ngebel? Lho lah kowe cek malah macak mrene nyapa? Lah kancamu ngono, Do. Lho kancaku kowe tak omongi to met wis tanggal sekian nggawa pakaian karo nggawa make up, nggawa Ayo, blangkon. berarti ya tanggapan. Ora sapa sing ngejak tanggapan. Gawakno ngono tok. Takon gawakno nyapa kok malah munggah macak. Iya. Monggo.
Piyambakan. Tenan kowe. Gak omong tenan. Ora apa-apa. Pak Suwadi nyuwun sewu diseseni sedaya warga mriki, Pak. Dagelan setunggale mboten purun omong, mangke lek mantung mboten sad dibayari nggih, Pak nggih. Setuju napa setuju? Cocok. Ora kebayar kok cocok to Mas iki. Lho, aku to? Iya kowe. Aja. Aja ya bayari. Lah kowe kok omong cocok. Tak kira kono. Wong kowe kok iso. Alhamdulillah pokoknya wujud syukur alhamdulillah Pak dalu niki timbalan mriki Bapak Suwadi luar biasa. Kowe ngerti ta sing digawe Mas? Ngerti to? Sinten? Ahli iki mah kuru ngene. Kuru-kuru takok lho kowe iki. Wong piyayine Wibawa. Lho pancene yo iya no. Gagah piteksa Bapak Suwadi. Heeh. Sapa? Pak Suwadi to? Sing ndi piyayine? Nika wau lho sing radi anu alit. Nggih. Arep ngomong krempeng yo gak penak to. Lho malah ngece. Lho kuruan iki sembodo. Sembodo Ora saya. sugih swara ning kabeh iki sunyata. Leres tidak banyak bicara tapi banyak kerja nggih kados Bapak Suwadi ngeten iki Mas. Ngono titik-titik ra omong-omong doang. Ngono lho Mas. Nggih. Ya apa ora? Mbuh. Kok mbuh piye ta kowe iki kok omonganmu kok nggih nyuwun sewu wong kula nggih nembe pindah mriki Pak. Oh, diperkenalkan dulu. Nggih. Menawa ana sing kurang tepung. Lah nggih ngoten niku. Kabeh bisa dalem menika dirawuhi Gusti Pangeran Haryo Benawa Putra. Oh, Ratu nggih. saka ing Keraton Surakarta. Nggih wilujeng dalu Gusti. Kula nek mun jagal kudu sing becik, kudu sing totok, udon kok digondheli. Nggih. Wis pokoke remen sangat Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi sing jawab salam kula kanthi semangat, kula dongaaken mugi-mugi awet sehat, awet panjang umur, awet kuat, bojone tambah papat. Itu Sing ngopo? Ayo radio aku wentok. Mboten sing wingking niku guyon. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Amin. Nyuwun sewu nderek ditepangaken Bapak Ibu nami kula Dodok. Kula mijil saking tlatah Bojonegoro. Alhamdulillah saged sowan mriki tinembalan mriki matur sembah nuwun ingkang ngemugati Bapak Suwadi. Ugi kula teng mriki mboten piyambakan. Kula beto rencang kula nggih menika pesenane Pak Suwadi beto dagelan tolak pagebluk. Niki mangke saged dibeto kalih Pak Kowe Suwadi. ketok enak karo aku kok kemiren to, Dok. Nggih to, Pak? Kita enak. Kalah ganteng ngono, kita bingung. Sorry bro. Aku meneng yo kok manis, aku omong kok manis, batinmu ngono ta? Itu hanya pemikiranmu saja. Lah wong sakmene mbiyane lho pengen ngerti sapa? Lah Iki iki santri, radio 1 kilo ditutup, pengen ngerti komek, ngono lho. Krungu kowe. kowe iki jenenge gak sadar diri, sadar posisi. Ya apa? Piyai sak menten mbane iki sing jelas nggih pengen ngertos wayang dalange Pak Kangko kalih bintang tamune Dik Niken Salindri. Nyapa kok pengen roh dapurmu kuwi? Alah lah mbok ditakokne. Oke? Takokne. Bukene ya. Kula buktekne nggih, Pak. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh pengen mirsani Niken apa komet? Mirsan apa komet? Komet e. Wondang kuwi mbok bayari 50.000-an. Apa piye kowe iki? Kuwi daerah kono. Nah. Daerah kono beda tak kono. Nyuwun sewu niki teng mriki sedaya pengen mirsani Niken apa komet? Krungu kowe. Cithakmu krungu. Kuping. Dok. Pripun? Kono urun. Engkang sebelah mriko nyuwun sewu Pak, nggih jujur Pak, kula bantu to Pak. Lah nyapa nangis iki? Ora nangis jenenge wong golek swara kudu macak melas, aja mendolo malah ora dipilih. Ngono lho. Nyuwun sewu ingkang teng mriko Bapak Ibu nggih tulung. Sengengesan. Nyuwun sewu pengen mirsani Niken apa komet? Matur nuwun. Aku Oh, gak lah. gelem ngene iki malih to. Lo Sardula. Sardulo Yo, pendekar to iki. yo pendekar. Oh iya. Nyuwun, ya iku nek kowe ndang salam dhewe ngono nek jere pengen ngerti awakmu. Salam. Pengen kae iki pengen ngerti apa jenenge karo komen. Nggih. Nggih. Kula dikek wektu kanggo salam to. Nggih, Pak. Asline sing ngendikan ngoten niku terus guweten ya Allah jan kon aku ngomong Niken. Nggih, tak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Salatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenan. Nyun sewu Bapak Ibu mbabatan niki nek enten salam dijawab nggih. Kita saling mendoakan nggih. Niki aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah padha cengengesan to nek salam niku. Kri Sukri. Piye Ci? Jaji. Kowe iki bahasamu kata-katamu salah mulane ibu-ibu warga Loh, mriki iki mukadimah lho. Mukadimah ya mukadimah tapi kata-katamu salah. Masa iya? Iya. Sing bener. Mulane ibu-ibu padha guyu sing bener ngene lho Mas. As-sholatu wassalam isik to tak ajari sik kowe aja melu-melu sik. Ngene lho Mas. As-sholatu komet. Apa to, Dok? Kamu diem dulu. Loh, aku meneng aku gur umi ngene tok. Kamu udah umi-umi tuh ganggu konsentrasi aku tahu. Waduh, rupane kaya mangkok ada. Konsentrasi. Mangkrong makok nggo ngepruk cengelmu kuwi. Nesu. Ora nesu aku. Iya, tak meneng. Meneng cep. Nyun sewu lho Pak nggih kula bener yen kersane mboten salah kepaham ngoten lho. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono lho Mas. Berarti kurang ambiak. Ambiya ki pari to piye kok anbiya. Apa? Anbiya. Apa piye? Bar mangan apa kowe? Kenapa? Kok kaya LPG to, Dok? Lah aku ya bar mangan sisamu mau. Oh ya aku dhewe. Ayo kowe punjure ning nggonmu kuwi. Iya. Ayo teruske. Ama batu. Alah lho apa kok terus ama batu. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Dalu punika enten napa to? Lho, jelas wayang mosok ngene tahlilan, Cluk. Nenek wong sambutan mbok menek. Aja ganggu. Dalu menika enten wayang. Adicaranipun nggih menika ngunduh mantu utawi ngunduh manten. Biasanipun lak umum menika ngunduh niku rak pelem. Ngunduh jambu. Lah niki kok ngunduh mantu. Lah terakhir Meneng. Ngunduh mantu menika ateges. Bapa ingkang mugati. Lah meneng kok kemeruh. Ngunduh. Artine ngunduh. Lah nggih niki kula susulke. Ngunduh menika ateges ngun saking tembung menika ngundangi tangga teparo kenalan bola-bola para kanca. Duh nika nduduhke marang para bola-bola ingkang dipun undangi niki lho anak kula pun mantu pun dados nganten. Wis meneng. Niku ngunduh mantu. Lah sinten to mantune utawa ngantene? Sapa tuh ngantene? Mbuh. Ngantene Mas Mbuh. Ale anu Mas Rema. nggih Mas Rema kali Mbak Yulia. Mas rematik Rematik iki penyakit loro, pegel-pegel. nggih putranipun Yono Tengan. Kok saya ana tengan bocah kutluk. Lah kuwi lho tulisane ene. Iki sing diundang iki Pak Yono Tengan. Walah lah iki Yono Rabuwo berarti iki. Yono. Lah ki undangane ning kene iki. Pak Yono undanganmu keri. Yan ki lho Yan. Kowe aja yan-yon rom kenal kok sok. Itu rong Nggih Pak Yono Tengani Pak. Oh iya sing diundang. Iki sing maringi sapa to ki? Lho ki mau to. Sing gadah dameli sanes Pak Yono Bapa Suhadi. Suwadi. Wau sampun diwerdekne kalih Pak Dalang Pak Nggih. Suhadi. Nggih. Ngoten kalih Bu Atik Nggih. terus liyane SPD. Menika luar biasa lho. Nggih. Pegawai sedaya mantune pegawai sing dados nganten nggih pegawai nggih Pak nggih. Luar biasa. Ki Pak, saiki. Pak Suhadi nggih kejaksaan. Lah iya. Ibuke Bu Atik. Lah ya kuwi saiki. Lah dek saiki Biyen sejarahe nggih napa ingkang dipun ngendikaken Pak Kangko wau. sejarahe piye Wah, Pak Suhadi yo adu pitik benti lho. Ya omongane aja ngawur rek kowe iki. Apa? Iki lho ngomong karo piyai kejaksaan hati-hati. Ambek sumpah wong piyayi kejaksaan tau disel ya Pak Suhadi kuwi. Ngapa? Kowe iki wong iki saking fair lho to. Aku karo Pak Suhadi ki ora kaya wong liya. berarti wis kaya dulur dhewe. Jadi sapa? Lho. Lah jere wis ra kaya wong liya berarti dulur dhewe. Padha, mate padha-padha. Lho, Berarti kanca CS ngene. gae Lah maksudnya piye? ya padha-padha ning alam donya ngono lho. Dadi
Senenge. Biasane kok ngomong Pak Suwadi kalih kula niku tesik batang tesik Ora. dulur. Ora kuwi lho to Nah, undangane. nggih, niki undangane. Nggih. Niki Nganten to. nganten wis jelas nang Nggih. nganten. Menika Mas Rema kalih Mbak Yulia. Yulia. Didongakne mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah Warahmah. warahmah. Allahumma. Amin. Amin. Pokoke pesen kula kangge temanten kekalih nyuwun sewu Pak wong kula ngeten-ngeten nggih pun nikah riyin. Ya. Paling gak nggih paring pitutur lah sithik-sithik. Ya lek pendidikan pinter mantene nek bab pengalaman sing pinter kowe, Mas. Oh nggih to, lair riyen kula Oh, kok bener. usiane nggih tuwa kula. Nyuwun sewu lek pengen bina rumah tangga kersane awet langgeng niku kuncine gampang Mas wonten 3. Ingkang sepisan niku jenengan nek rumah tangga bina rumah tangga niku ampun rebutan bener ning kudu rebutan salah. Jadi titik-titik sampean ngomong salah njaluk nyepuro karo pasangane. Insyaallah sampean amangke rumah tanggane awet tur langgeng. Kaping kaliye kangge Mas Rema. Jenengan niku kepala rumah tangga. Jenengan kedah sembodo Mas Rema. Dadi apa sing dijaluk kali Mbak Yulia sampean turuti. Sesuk tuku ali-ali, turuti tuku ali-ali. Sesuk tuku mobil, turuti tuku mobil. Kuwi opo? Sing wedok saurunge njaluk dhuwit sampean paringi dhuwit. Ngono, sembodo. Omonganmu ora masuk belas. Takon wong sakmene mbiyane lho. Nyapa? Tuku ali-ali tukono, tuku mobil tukono. Lah kuwi sing duwe, lah sing ra gablek piye? Apa tuku nganggo apa? Godhong. Tutur nganten dirungan wong sakmene mbiyane kok ngawut. Ngawur piye to ngawur? Nyatane kuwi wis tak budayakno ning gone bojoku. Bojoku dingi tuku skincare 2,5 juta. Ah, kowe sing goblok. Lah nyapa? Skincare kok ngantek jutaan. Skincare. Anggonku wis sudah 5 botol putih bojoku kok. Mas skincare ning gone nggone kesehatan lho, Mas. Alah. Dokter lho kuwi. Wis rasa pamer dokter. Lah kowe 20.000 ki skincare ndi? Skincare Avitek kuwi wah cepet. Ser ngene putih. Jadi pemakaian habis sisa enggak salah kuwi langsung dadi kuwi. Tangi turun. Kuwi Kaya Anoman. ora skincare. Apa? Avitek kuwi cat tembok. Sing penting rak putih. Putih tapi raine bluduk. Lah iya. Lah iya piye? Seneng nek bojomu raine bluduk. Lah ngapa tak nggo dhewe ya? Pak sa Layakman kok dewengi bojomu kok ngene tiba kene raine bluduk. kaku. Kangge Mbak Yulia, nggih to? Sing ketiga iki. Sing ketiga, Ya, ketiga. kangge Mbak Yulia, sampean kudu perbanyak sing jenenge senyum sumeh kalih pasanganipun. Nah, nah. Dadi misale kok Mas Rema mantuk saking merdamel niku jenengan senyum. Lho, perbanyaklah senyum. Rumah iya. tangga mesti langgeng. Nak niki masuk, Pak. Masuk. Mula bojone Mas Datuk teng jeding ra nek sapa-sapa ya senyum. Enak tamu ya ngene iki. Terus. Ai senyum. Ya. Iki merongos Aja ngaku lho, Dok. Aja ngaku piye? Ora, kayak cuma mukake kemunduran ngono lho. Mukake kemunduran berarti lambene kemajon. Lho, aja ngomong ngono. Wong-wong wis mesti wah merongos kae ngono. Lah nek niki kula bantah, Pak. Bantah piye? Mangsane wong bojo merongos kuwi gak enek faedahe utawa manfaate to piye? Ya apa? Nyatane bojoku merongos kuwi dimanfaatno karo Indomaret Oh, dikontrak? Lho dikontrak Mas 2,5 tahun. Indomaret karo Alfamart. Karyawam. Kari ayam. Bagian apa itu? Iya kuwi dikontrak terus. Dadi dikek ning ngarep lawang, Iya. ya lawange Indomaret nyuwun sewu, Pak. Ah, iya. Bojo merongos manfaate niku. Nggih. Dikek lungguhan sing apik. Iya. Anggere enek wong apa tuku teh botol, Mm-mm. ini bojoku wis ngene. Cetak, Walah dadi cukit. cetak. Iya. Sakno. Nyata- Tutur nganten ora masuk blas. Lah kene pituturmu kanggo nganten apa? Sementing kagem mantene muga-muga bahagia enggal-enggal pun paringi putra. Sing sepuh-sepuh ampun ganggu temanten anyar. Nah niki penak wis di kamar dhewe. Lho iya no atase nyuwun sewu. Pak Suhadi. Pak Suwadi wong mampu Nggih, sugih kok. beda karo aku biyen nganten anyar, omah ya anyar. Lah nyapa? Ngomah ya anyar, kamarke urung eneng gedhe kene to. Iya. Urung tembok ya wis dadi siji. Ki Iya. nganten anyar malam pertama kan aku ya kan ape berbuat to wong jenenge malam pertama. Berbubat. Lho sak kamar ki ndelah kok nek misananku. Ya. Cah cilik kae. Ya. Kelas 4 SD. Enek Ya. mbae nganten. Bae nganten yo turu kono. Heeh, mbae bojoku. Lah kok ya sak kamar. Terus piye iki? Lah aku kan yo ora iso polah to, Pak.
Aku wis Lamaran pertamamu piye? Gak apa-apa aku ora kurang akal jam 09.00 aku paling bae turu aku. Ya iya no. Tak enteni. Wis kesel kok Aku terus tak lirik kok yurung turu aku ngono. Mbahmu kuwi Aku wis dolanan HP neh jam 10:30 iki aku eling. mesti turu. Urung. Ya urung turu. Kok iso urung turu ki? Lah ya aku ya gumun piye ta aku wis gak betah aku ngono. Yo to wong anten Jam anyar panas-panas. setengah siji wis ki jelas turu. Mbahmu mesti turu. Iya, HP tak selene aku ngene. Lah kok jek melek. Kok mbahmu kok betah melek? Lah ya umur 75 lho ki padahal. Oh, 75. Lah kok mbah kok dereng sare. Ora kono lho. Aku pengen ngerti polamu. Oh, mbah kurang ajar ngono. Mbok yo aku kei kesempatan. Ya apik mbae kan lak suwe ra disetrum to. Muga-muga enggal gadah putra nek saged sing kathah niku penting. Minimal 3. Nggih Mas Kanten nek rungokno iki. Mas. Tenanan iki. Kowe iki lho apa? Kowe kok galak-galak wong sing nanggapi ngantene kok kowe galak. Nganten wong tuwek aku kok. Oh ngono. Iya to? Berarti kudu Mas Rema iki to? Mas Rema. Karo Mbak Lia minimal 3. Lah nyapa kok kudu 3? Lho kuwi nek tujuane Tujuannya apa? anak 3 kuwi sok ben sing ape bahagiano awake dhewe niki tenanan Pak. Oh ngono. Nggih, sing loro kuwi mau di sekolah sing dhuwur sing pinter. Ya. Sing siji digoblokne. Duh. Nah, Iki wong Iki sesat iki. iki wong tua sesat, Pak. Wong tua sesat. Ora Piye-piye dipinterke kabeh. dipinterke kabeh dadi wong sing apik. keliru. Kalau ngomong itu pakai logika, Mas. Lah iki kurang logika piye? Awake dhewe iki rumah tangga saya tuwa lho. Ya. Iya ta? Iya. Nek wis tuwa, apa-apa ki kudu disediani, kudu dipapakne. Iya. Lah nek wong telu mok sekolahne pinter kabeh berhasil tugas nang Jakarta, tugas nang Papua, soe tugas nang gone pemerintahan pusat. Iya. Lah awake dhewe wis tuwa, bingung lho, Dok. Heeh. Iya ta? Nanti itu anak-anak kok gak enek mulih ya ora? Ora nek sing ngopeni. Nah, iya sing loro tok dipinterno ben dadi pegawai. Oh. Sing siji digoblokne kuwi butuhe ngunggoni awake dhewe masa tua. Si aku takon. Heeh. Kowe ning keluargamu ki dulurmu enek pira to? 3. Enek 3 to? Iya. Kowe terus Ya aku nguri dhewe to. kowe guri dhewe. Lah sing loro padha ning ndi? Wis nenggone anu kejaksaan juga. Oh kejaksaan Coy nang Polres ning Polres. Rembang. Sing nomor 3. Aku. Kowe sing ning omah ketoke. Oh, ya bener. Nggih leres, Pak. Leres omongane ki ambake wis leres, Pak. Sing goblok dhewe niki. Kowe iki berarti apa digoblokno ngantek entek ngamek bumi telas kowe digoblokno kowe. Berarti termasuk berhasil. Sapa? Wong tuaku. Aku ki lah yang digoblokkan. Mulane to wong Kok ki nek aku dhewe. omong sak omong dipikir kok omong kok iki jenenge senjata mangan tuan. Iki kita guyon ning asline tenanan gawe sing akeh ya Mas ya. Ya wis sing akeh, wis sing akeh. Ngono. Niki nggih paling gak awake dhewe paring panglipur dalu punika nggih Pak nggih. Ana gamelan, ana musik. Nggih. Guyon mari kena, Nggih. gojekan, Nggih. tetepangan. Nggih. Terus ngendikane wau jenengan napa leres to Pak? Apa? Mangke limbuhan didawak-dawakne. Heeh, rencanaku liburan nanti 2:30. Pak. Jenengan angsal pesen king pundi to Pak niku? Angsal dawuh saking pundi niku? Saking anu Pak Sudarti. Ah, kleru. Tapi Wong wau pesen kalih kula mboten ngoten. pesen. Mas Dodok, Mas Komet, mangke limbukan mboten usah repot-repot, gampang wae. Limbukan mangke rampunge ngantos sak jegleke listrik. Nek niki pun jeglek, mangke awake dhewe rampung. Lah mbok saiki jeglek ning ngono. Ayo golek sekring ngono lho kok iso. Menghibur. Ora, nggih sak majione. Yo, Nggih sak perlune. Menghibur kangge temanten kekalih wong nganten anyar iki nganten cek anget-angete to Mas. Ijek romantis-romantise Pak. betul. Saestu. Ah, Terus niki terakhir Mas nganten Mbak Rema apa Mas Rema kalian Mbak Yulia sampai nek bina rumah tangga iki usahakan sampai nek maringi panggilan kepada pasangan itu panggilan yang mesra. Nyuwun sewu. Contone kula mawon, kula lek kalih bojo kula niku panggilan mesrane kados tiang-tiang luar-luar Mas. Dadi bojoku nek nyeluk kula nyuwun sewu Pak. Bojo kula nek nyeluk kula Abi. Nggih, kula nek nyeluk bojo kula Umi. Kula mantuk saking griya ngoten niku tok assalamualaikum Umi. Kono yen jawab bojomu jawab. Abi ngono. Ini sampean ya percaya, Pak? Enggak percaya. Iki kulhu ae ra apal kok celukane api, umi. Oh, alah potonganmu. Kulo nek rapal piye kene ngaji ya tenanan. Aku ijane isin di Mesra, hadapan masyarakat Babatan dan sekitarnya. Isin kok Iki budal. mau dirasani lah butuh kok ya. Dirasani piye? Dirasani lho, dodoke kae to ya ampun. Wong adek gak urut ngono ki dere.
Kok ora urut iki? Ora Loh, urut nek piye to? tiang urut iki kados kula lho, Pak. Piye? Ada kepala, gulu, awak, sikil. Lho niki urut. Urut. Nggih. Kula nggih urut. Lah niki bar kepala kok bablas awak, gulune ra enek. Ora ndi gulu. Duwe ndi iki gulu. Oh, gulu kok rekoso ngono. Rekoso piye to? Gulu mbok tuku sing dawa ngono. Gulu apa? Gulu banyak genet. Gulu Banyak banyak. guru karo nek wis digetake. Wah, nek diceluk penak Pak nanti gulu ki. Nek to men. Dalam. Lho aku nggih ngoten Lah Pak. niki kula. celukan, Pak. Dok. Dalem Pak. Sawake. Iki paket apa dadi kepala bablas awak. Pancen kula niki menungso sing katan gajah. Nyapa to? Kowe kok kalah gawe emosiku to. Oh niki menghibur kok malah emosi. Menghibur. Enek kok saya ngirit to Pak karek ojo tok. Soale piye to kok awake dhewe iki kudu enek manajemene. Iya, iya. Nyanyi kanggo temanten lho Mas. Oke. Nganten anyar ya nganten lagu-lagu sing wis terkenal ngoten niku. Pak. Oke, lagu mesra paling gak lagune sing cah gaul. Duhai Three. Apa lagu Kanggo Tri? nganten. Lagune piye, Tri? Luar negeri lho to. Lho, Pak lagune. Kangke mboten paham. Oh nanti. Masa Three, sing penting kanggo nganten. Oh kang ngene coba tak pengen kok. Oh, True. Dong kan enek to. Anten. Iya. Three. kowe ojo. Enak ya kuwi. Enek no. Tak siara ora? Gak usah. Oh, gak usah. Lagune sithik kok, Mas. Piye lagune? Doctrino kentrino gosari rivolo valabul senang katul tulana mana mandel kok nganten ten tanganmu lho dipapak mesti kok sing anggur demek fresh care kok terus demek lambene kancane Aku mah nganggo fresh care kok panas kabeh kok apa Ya, lagu ngono. Lagu ki sing genah sing apik kan yo enek to. aku lho Nyuwun Kuncine apa? kuncine anu C Mas C. Ampale yo C. wis ra ndek kunci liyane kok ya Duhai senangnya temantin baru. Itu siapa Mas? anu ki pelok barang Aku berang-berang dina kuping kurang ndek basa Mas. Ngapunten ya kok. gak apa-apa tekamu sakmono men bosok repe Du. duh duhai sana Duhai senangnya temantin baru. Shalalalalala Duduk bersanding bersenda gurau. Duhai senangnya temantin baru. pengantin baru Duduk bersanding. ngantene krungu awakmu nyanyi muntah Kowe padha karo nyepelene suaraku elek ngono to. bahasa omongnya gak kowe enak suarane ngono sih Dik. Nggih to. Dan nek suaraku ra penak mbok ya suaramu dhewe. Lah aku wis kene wis ngerti kabeh nek suaraku iki piye Kowe kok mau kok engkek sombong congkak to kowe dina iki kok. siarno Oke. Innalillahi wa inna ilaihi. apa nyanyi malah siarno mayit Lah jere mau kon nyiarno punapa kula salah to, Pak? Siarno, yo tak siarno to. karo penontonnya jak komunikasi itu Oke, baik Bapak Ibu yang hadir di sini masih semangat semuanya. Tasih semangat, Bu. Pokoknya sedaya seger waras nggih. Baik, hadirin semuanya berbahagia, Bapak Ibu, babatan yang istimewa. Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Coy. Binatang yang satu ini. Piye? tak panggilin bintang tamu Bintang ki nek cerah. Lah kowe surem kaya rawa sih. yang kowe pasangi drop Dopi kaya hari-hari bayi dikedop kok, Coy. enak iki kok Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Coy. Artis yang bekirot ini, berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana, tahu maling barang oleh sudah terkenal di mana-mana. Yo, sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Ada siapa dia kalau bukan Cako, komodo Koma. Kok ning lah iya parangnya spot sih di sini, Mas. iki jane wae Sekali ya. kaya nang punden Yuk, Cak Koma. Come on. matur nuwun lho Mas wah sepote jan bisa saged menyemangati Adicara sarajengipun menika proposan
Mayite sae napa sae? Sae. Gal. Ya maaf sayang malala ganteng enak kintang kintang tak kintang kintang tak kintang kintang dang ding tung tret. Maaf Arep nyanyi kok malah di la ilaha. maaf gak usah marah lah, nanti kalau kamu marah mukamu ciut loh. Mengkeret ini ya. Nyanyi ya sayang ya. Mah Bisa nanya. Loh kok mau piye to, harus nyanyi to. iya ya. Bisa nyanyi sayang. Bisa tapi karo Karo piye? karo sinden TV nyapo. Oh pengen karo sinden. Oke. Nyuwun sewu Pak, nika kepareng jumeneng sinten nggih? Oh, saderenge Mbak Nike. Nggih. Mbak Nike kan satu DJ. C. Ada Mbak Ova dengan Mbak Sofanda. Tak pilih sing perawan-perawan. Oh ngoten. Oh, Tasik steril. ya steril. Oke. Oke. Mas steril urung tau kejamah sapa-sapa lho Mas kok. Bisa kilo Oke. Mbak Ova dan Mbak Wanda. Yuk kita sambut ada pesinden cantiknya Indonesia. Ada Kok suaranya kok cuma ora iso suarane koyo apa jenenge MC Pantura kae. Ditoto to. Yo, Bapak Ibu semuanya. Yuk, ada siapa lagi? Ini dia artis yang berikut ini. Presiden yang sangat luar biasa. Ngok ketoke kok gawe-gawe to. piye neh. Ora natural yo. Natural, kurang natural. Ya satu to. Nek MC wi lagi yo ngono wis mengenang. Piye? Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Supaya malam hari ini Babatan benar-benar bergoyang. Babatan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia Show. Ada. Mas, hup. Peki MC-mu wis apik lho, kata-katamu wis bener. Lah ya Cuma guyumu sing kedawan. kataan to, Pak. Kataan nggih, Pak. Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-katane. Oh. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Ada siapa dia? Supaya malam hari ini Babatan benar-benar berdendang. Ada siapa dia? Nah iki abape mambu tenan. Salahmu dhewe. Ha niki malah mboten natural nek Jare niki kon jenenge. sithik. Lek ngono ku yo kesithikeun to, Mas. Tegese iki aja kesithikeun ngono. Ya. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus? Sedengan. Oh, apa? Sedengan. Lambene kayak kupu-kupu. Baik saudaraku, saya panggilkan divanya Indonesia. Ya. Ada siapa dia? Yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semua yang sudah hadir. Oke. Bapak. Cocok. Ada si cantik Sulastri. Sulastri gundul ngono. Siapa? Ngawur. Kan sampeyan iso bedane ndi sing wis dibujuk karo sing perawan. Oke. Siji Maya Anjarsari, siji Okpa. Okva. Ngomong ngono bilang Mayang Anjarsari karo Okpa. Nggih. Ngomong pripun? Tidak tombol kok. Kita tampilnya. Tampilkan Kan. Ada Maya, Mayang. Mayang, Oktavia, Maya Anjarsari Anjarsari. Anjarsari. bersama Mbak Ova. Mbak Ova. Gini. Nyonto. Akeh kok. Menika. Maya dan Ova.